sampai sekarang ya, padahal itu udah pun dangu nggih ratusan tahun nggih. Jadi kita izin di pisan iki mau nenggo niki. Nenggo manuk kuwi. Nenggo manuk. Nenggo manuk. Masih lengkap ini. Dan sini ya, Mbak, ini ya. Ini di tengah hutan seperti ini, Mbak. Mangkal di sini gimana ya? Jadi maghrib itu masih menerima tamu? Oh enggak, kalau saya. Oh enggak. Nggih. Bisa saja. Oh enggak usah, Mbak. Ngetrot. Gila. Kentok cici. Kelas pinten, Mbak? 3 SMP. Lah sudah sama saya tinggi jenengan, ini gimana ceritanya ini? Udah di tengah hutan seperti ini. Bisa jadi ini ya untuk tempat-tempat yang konoan seperti ini ya, tersembunyi di dekat warung yang ada di sini ya. Ugi jam pinten nak mriki niki, Mbak? 6 sonten. Oh, nggih nggih. Wah, ini dagingnya pasti lembut. Menjayan, Gunung Jayan. Sip, oke. Nggih, Ibu, kalau izin kamera niki, Bu. Biasanya pun teng Facebook, teng YouTube, Ibu. Dalam liburan. Jadi ini termasuk sudah paling pinggir gitu. Ya, ini pinggir. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Arif di channel Jejak Bang Arif. Apa kabar teman-teman semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya, dimudahkan segala usaha dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, pada kali ini adalah spesial dan eksklusif buat teman-teman semua pecinta di channel Jejak Bang Arif ya. Pada kali ini saya ingin melanjutkan penelusuran dan belusuan lagi ke sebuah daerah ataupun wilayah yang sangat terpencil dan pedalaman yang ada di wilayah Jawa Tengah. Nah, seperti apa nanti keseruan yang ada di videonya. Tidak usah berlama-lama lagi, langsung saja kita lanjutkan ke videonya. Ini adalah rumah dari Simbah tadi ya, yang kita temui di hutan sedang mencari rumput atau bahkan ternaknya ya teman-teman. Nah, rumah yang mencil menyendiri ini hanya satu keluarga yang ada di sini ya, bertahan hidup di pinggir hutan dengan berternak dan bertani ya teman-teman. Yang di kanan kirinya itu sudah hutan jati ya teman-teman. Ini desa ada di perbatasan ataupun desa yang paling ujung pinggir mendekati hutan jati ya teman-teman. Oh, ternyata di sana ada kabel ya. Jadi di sini mungkin sudah ada listrik. Namun ini bentuknya kayak belum permanen ya untuk kabel-kabelnya. Apa yang Mbak? Nah, ini teman-teman. Nggih, Mbak. Dukung diparingi slamet barokah. Nggih, amin. Namung cekap niku wau, Mbah, jenengan ngaritipun? Nggih. Oh, nggih. Lah kewanipun teng pundi, Mbah? Oh, teng mriki. Oh, nak niki? Oh, niki sing teng mriki anake jenengan. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Ini ya seorang nenek yang tinggal di rumah yang paling ujung ya, penghuni terakhir ya teman-teman di desa ini ya. Ya. Coba kita lihat ke sana ya, Mbah. Mbah, anak mriki nggih pun enten listrik, Mbah? Pun enten listrik mriki? Nggih. Oh, saged dugi mriki nggih. Nggih. Oh, tapi nak dalu mriki nggih gelap mboten, Mbah? Nggih. Oh. Tak ngilen enten sedaya. Nggih, oh enten nggih. Menawi kula badhe mriku ningali teng wingking-wingking mboten menapa nggih, Mbah? Nggih, Mas. Nggih. Ningali. Nggih, kebon-kebon ngoten niku nggih. Berarti niki Kang Putra teng dalem napa nggih teng Jawi niki kok tutup, Mbah nggih? Duka niki nak tenggono duka ngaret nggih, ngarete wedhus. Nggih. Lho, Mbah, lho mriko-mriko, Mbah. Nak riyen jenengan nggih pernah teng mriki mboten, Mbah? Ya Mas, pinten jam mriki ya. Oh. Nah, niki ya.
Nggih. Diparingi sekol kula mboten sekolah piyambak. Iki dia kula ten mriki ya. Nggih. Macan juga. Ya nggih. Nggih kados Mbah. Ini teman-teman mboten dados. Nggih. Eman-eman jane nggih Mbah nggih. Ini teman-teman ada telur yang tidak jadi ya. Padahal hidup di desa itu hanya mengandalkan hewan piaraan ya teman-teman ya. Niki griya sing damel riyen sinten, Mbah? Oh, nggih. Prabun berarti Mbak. Nggih, niki sak dhuwur nika. Ini jenengan. Nggih. Wah, tahun pinten niki, Mbah nggih? Nggih. Pun dangu nggih, Mbah nggih. Kula pun janu Mas. Nggih. Riyane niki tambah tuwa malih Mbak nggih. Riyane niki malah pun dangu malih Mbak nggih. Nggih pun. Saking bain bapak ibu jenengan apa jenengan sing damel Mbak? Nggih kula sing janu. Jenengan Oh, nggih. nggih. Pun zamane jenengan nggih. Nggih. Pak Wah, ndherekaken bae saking mriki wau Tegal pados Rambanan ngandhap Nggih. wow. kula betakake. Nggih. Nembe napa, Pak? Oh, nggih. Nggih. Nyuwun sewu jenengan mboten beta busana kula mboten ngrekam jenengan nggih, Pak nggih. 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 Bae niki wau. Oh, ngaji. Oh, Nggih. dalu. Nggih. Jenengan ngagem busana rin, Pak. Nggih. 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 Ajeng tanglet. Tanglet mriki. Oh. Oh, nggak sampai ical. Mriku. Wayah nopo? Dalu. Oh, siang-siang. Masya Allah. Oh. Nekat ya. Karena niki nggih, niki termasuk griya niki griya ingkang paling pinggir bukan Pak nggih? Terakhir nggih mangan Terakhir maksudnya nggih. paling pinggir nggih. Pinggiran. Nggih. Pinggir terakhir. Penghuni terakhir di desa ini ya teman-teman. Simbah sinten Mbah panjenengan Mbah? Naminipun Mbah sinten? Mbah Karsini. Nggih. Mbak Kartini. Karsini. Oh. Ya, seorang nenek yang tinggal sendirian di kampung terpencil pedalaman ya teman-teman. Menawi napa Mbah? Garwa panjenengan sampun tilar yen. Garwa jenengan sampun tilar yen. Kuntilar. Oh, Bojo kula nggih kuntilar Pak kula. waktu jenengan tasih seger lah tilar. Nggih tak. Oh, nggih. Sampeyan aku tasih. Nggih. Bojone. Nggih. Nak niku ingkang bajeng napa mantu niku Bapak? Niku anak kula bajeng. Oh, ingkang bajeng. Niki kalau tinggali griyane jenengan kan resik Mbah. Kajenge nggih kajeng sae kuno, kajeng dakoh ngoten lho Mbah. Niki kok Nggih. sae sangat griyane Mbah. Niki nak ngeten niki ndak nganu Pak. Bisa limasan ndak ngeten niki Pak. Limasan leres nggih. Oh, Oh, asli Ponorogo. jenengan ingkang mantu. Mantu. Oh, ngoten nggih. Ponorogo sedulur kula niku enten mriko. Kula tilek Nggih. anak kula niku. Nggih. Nggih, lah nggih ngoten niku mau. Aduh nggone ketika. Nggih. Semarang, Pak. Nggih. Ngalian. Ngalian. Nggih.
Nggih. Salim riyen, Pak. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Nggih. Pak Semarang rumah saya rati paham. Nggih. Ngalian kula riyen kan nggih dulan-dulan awet riyen nggih mriki. Riyen enten Semarangan Oh. niku. Kota Proses kan paling rapiak mereka. proyekan, Pak nggih. Proyek. Oh lah, kayak aku kayak bojone jadi. Oh alah, gagah perkosa. Gagah perkosa. Warna-warna. Nggih. Jenenge wong loro dadi Tapi mbak ini mboten teng mriki. mboten. Oh. Ala dia ki ambak kan Kan dadi siji kalih putra. purun. Masyaallah. Man mboten nggih tahan. Tapi griyane kita sik kajeng ngeten apa nggih? Bon tembokan ini, Mbak. Kajeng ngaten iki. Kajeng niki. Oh. Nggih. Tapi nek cara mlampah tebih. Mbak ngene griyane, Mbak. Anu masjid. Lo masih. Kula dereng ngetos. Dereng mriko, jenengan sing mriko tos ya. Nggih, saking Nggih, mriko. oke. Mungkin kebablasan niku. Nggih. Nggih. Kula ren sik. Ren sik yo. Nggih, kene. Iya. Kita saja. Ya. Tapi nggih nyuwun sewu mawon lak teng griya kula mboten asal lak tiyang. Tentang mriki mawon nggih. Mriki Mriki mawon. mboten Nggih. napa-napa ngempar mboten napa Nggih. nggih katen. Nggih, mboten mlebu. Jenengan ngoten nimpun. Nggih. Nggih tahu. Wonge walah omongane jan kondang pokoke nang kula gak wis tak gagal. Oh, ketok ngoten niku nggih. Basa anu ki nyekel-nyekel lajeng arep ya lah. Nyekel-nyekel. Nggih, ajeng nyekel-nyekel pripun ngoten maksude ki. Nggih teng griya. Maksude piye? Embo-embo niku. Monggo aku sak Nggih. karepe jenengan monggo. Aku lho nggih wani mawon kok aku. Nggih. Berarti anu nggih, napa? Daerah sini. Dengan asli sing Ponorogo niku nggih. Nggih. Ngempar mriki mboten mau. Nggih, teng mriki mawon. Nyampet nggih, Pak nggih. Glesor mriki mawon lah. Nggih niki kasih niatan ya. Lha kok kita sih enten bekas-bekas tampir, Mbah. Niku anu, Pak. Niku biasanya apa Panen, apa nggih jagung. Oh, nggih tase rumah-rumah jagung. Nggih cara anu ning mboten gadah tanah yo tasik anu Pak warisan sing mriku ki dereng kula saging. Sing mriko. Nggih. Lak tiyang Ponorogo niku biasane lak wong tuane tasik warisane mboten masalah. Nggih. Oh. Biasane lak disade niku Ngalup. Sing niku biasane langsung tes Malah disiki. Nggih. Biasane Oh, ngoten. saya yang supaya. Nggih. Disonggen kula tapi Kaya ngalup malah. nggih. Nah, mriki kampungnya namine napa, Mbah? Niki Jayan naik anu desane Banca. Oh, Orang sing- dukuhan ngoten. niku. Dukuhan. Nggih. Oh, berarti duku desane niku Gunung Jayan Nggih, niku. Gunung Jayan. Bapaknya awet tahun pinten teng mriki, Pak? Enten mriki nggih Garwa mriki. santen 40-an no. 40 tahun. Nggih. Tahun 80-an berarti. Nggih enten mriki. Anu nggih lebih lak 40-an punjul nggih lebih. Nggih. Nggih. Anak kula niku tesih medal Pondokan Lirboyo wis umur 33. Oh. Saniki. Nggih terus dereng anu ngoten wis gadah garwa ngoten yo. Kan koyo Nggih asal anu Lulusan dadi gitu. Oh, berbuat koyo Nggih asal Purwodadi. Ceritane ngoten. Ya anu Pak nopo. Aku wis seneng wong wedok endi ya. Anu Purwodadi. alumni Lirboyo ya. Nggih. Nggih. rencana. Ceritane lho dereng semerep wedok lanange rupane kaya apa lanang wedok ora ngerti. Iki wis arep ngono tergune kali kakangane. Oh, ngoten. Betul HP niku. Pak anak niki, Pak, nginggil mriki niki desa Ngentak. pundi? Oh, ngentak. Kak niku tasih turun bancak ini. Oh. tak niku. Bancak. Nak mriki tumutipun RT pinten, Mas? Niki RT 1 Jayan. Jayan. Dusun Jayan, Desa Bancak, Kecamatan Bancak. Nggih. Iki panci awet riyen nggih teng mriki kiambak nggih, Pak nggih. Nggih. Mancel maksudnya kiambak Menyendiri. pinggir ngeten iki. Nggih. Di kanan kiri ini Ala yang Hutan ya. kula. Wingking jenengan iki mrimpun hutan iki, Pak. Nggih. Nah nggih perpajakan hutan itu niku. Nggih, sing hutan li anu Nggih, tasik pemerintah. ladang tanaman jati niku Iya. nggih. Ladang iki. Nggih. Masih.
Nak ngajeng niki Pak, mun tepi nggih hutan niki Dugi ngajeng. mriko dugi bawang mriko. Hutan niki. Nggih. Jadi benar-benar ini adalah di tengah hutan ya. Kampung terpencil ya Pak ya. Masya Allah. Ya. Bapak, kita lanjutkan perjalanan ya Pak. Matur nuwun sangat pun dibatiri lungguh-lungguh ngeten. Terus Pak J. Nggih nggih. Nggih. Dherekaken. Nggih. Pangapunten pun ganggu telepon Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amit niki kagem kenang-kenangan Pak. Nggih matur nggih. Nggih. Monggo monggo. Moga-moga. Masya Allah. Nah ini rumah dari kayu juga ya teman-teman ya. Jadi kehidupan suasana pedesaan yang ada di sini dengan keramah tamahan dan kehambulan warga ya. Ketemu dengan orang luar juga disambut ya, Masya Allah luar biasa. Ramah sekali ya orang-orang di sini. Ini kita cukupkan sekian dulu ya teman-teman. Ternyata mereka di sini adalah kehidupannya salah satu yang bisa kita dapat adalah bertani ya teman-teman ya. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.